Tetap saksikan terus New Budaya Jawa. Ono cak percil, ono cak CS. Lah yo karo kuntet to kaya. Caturi minggawing swasana pagelaran kene Cak Bagus tembange mboten angel kanggo penyanyian yo kuwi wedi karo bojomu Gus. Awi wedi lho karo bojomu awi. Awi wedi aw. Aku iki. Kene ono cak percil ono cak kuntet kene Cak Bagus. Atau panglipur mapan wonten dalem Agung Bapa Haji Kaseman dalam rangkas pasakuran ingkang wayah. Aku wedi lho, aku karo bojomu wedi, aku bojomu aku. Oh eh aku. Aku wedi aku. Cek. Hey. Ya sembarang manut aku, manut apa? Tak celiyotne kowe ya. Aku wedi Kakang, aku tak nyanyi dulu ya. Ning dadane. Ya apa to rek? Ora mikir omongane kanca, pokok seneng tetep tambah blasno. Oh, introne beda. Gandengan tangan. Gandengan tangan cil. Oh, ning dadane plak gawe hubungan sing delik-delikan. Hubungan nengong lewat WhatsApp chattingan nganti entek paketan. Bila sehari tiada bertemu cakra, betapa berat hancur hatiku. Sebagai gendaanku, ya Allah, sumpah hati aku cinta padamu sampai tak jaluk. Apa? Wedi karo ojomu. Yo, ono tak percil, ono tak kontes. Hey, apa? Apa? Karpet anyar. Karpet. Karpet anyar kan. Aduh. Lah iya no tak mbake mumpung petuk kowe. Ya. Suwon kan? Digar, digar. Intake gone. Ya. Cak, cak, cak. Ora mikir-mikir omongane kanca. Bongko seneng tetep tambah blasno. Gandeng tangan. Wedi kawe hubungan sing delik-delikan. Yo, cak, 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 cak. Hubungan ini WhatsApp chatting nganti entek paketan. Masa sih, sokro? Beda jalo wedi karo ojoku jane tak aja tak aja tak aja menjadi kentok sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu ape tak jalo wedi karo ojo pun.
jaluk. Awas wedi karo ojo pu. Marem ya kowe? Nggih. Nembang iki marem. Marem. Seneng kowe? Seneng. Cocok karo lakonmu seneng kowe. Nyapa kok lakonku? Critane pengalamanmu dhewe seneng kowe. Padha nglakoni. Lho kok padha nglakoni piye to? Iki critake apa njajal aku genahno? Kula niku ngandani. Ngerti aku iki keliru. Lah iya. Menjadikanmu sebagai gendaanku. Lah gendaan iki apa? Gendaan niku niki. Apa kuwi? Niku pengalaman. Wah gendaan ini pengalaman tuh? Pengalaman yang luar biasa, yang sangat menyedihkan. Yang sangat memecahkan das. Das. Nggih. Ngomong kok ya. Niki. Judulnya apa lagi mau? Nah, wedi karo ojomu. Wedi karo ojomu. Nggih. Niki teng daleme Pak Haji Kasturi. Wengo tak kotak rumah saku teko-teko. Kasman. Pak Haji Kasman. Kasman. Kalian Ibu Supina. Di Kasman. Kasman wecut berarti Kasman. Lah ora kok ya asmane kok. Asmane Pak Kasman. Piantune iki blater grapiak semana. Kula pun foto ten mriku lha niku blater. Panggil Pak Haji Kasman. Sampun foto ten mriki. Wis iso jagongan. Sampun ngomongne apa? Ngomongne tebu. Masa Pak Haji ngomongke tebu? Nggih lho. Nyang apa tebune nyang apa? Mboten wangsul mangke badhe disukani tebu. Nggih. Wah ya piantune blater kok. Nggih. Pokoke Mas Percil kula ancane warga kene seneng kok sampean mulai tak gaweni tebu antre ngoten. Wis aku gaweni tebu sak trek rong trek. Pucuke tok kalih. Dingge apa? Contoh ditandur teng griya. Oh nggih percontohan. Nggih. Niki acarane luar biasa macane. Apa? Niki tumplek blek teng mriki acarane setunggal. Apa? Niku damel Griyo enggal siapa kuwi? Endi? Kuwi duduk ya. Ora gelem takon iki. Takon iki acara tahunan. Kowe iki nek apa tange? Awake dhewe iki nek sowan ning endi wae kowe kudune kedang ngertos kulak warta dhisik. Lah acarane apa? Adol pangrungu dhisik. Lah ngoten mboten ngertos. Apa hajate apa sing dadi kersane awake dhewe timbalan sowan rene? Ngono atas sakuran omahe. Wis atas sakuran omahe. Kita sakuran acarane kitanane Pak Kasman. Ngawur gitu. Ulang tahun ulang keluarga putu. Putu. Kowe iki ya ora genah lho tet iki kok ya. Lah sampean sing nggawa tulisan nek teko kancane. Lah sapa ngerti kono ya aku awake dhewe ya seru imbal-imbalan lah lesung jumenglung paribasane. Ora usah imbal-imbalan. Aku ning kono wis jak foto wong wedok-wedok enek sing tuwek ambune remason loro. Ya ora masalah to wong kuwi jenenge wong kepengin foto kok lek ngenteni kowe wis enek 10 tahun lho. Kapan mongso Pak Kasman wayangan kok enek percil aku arep foto 10 tahun kepungkur. Telepon agek rong sasi kepungkur 10 tahun. Oh ya rancangan rencana kok ya. Sampeyan iki dalu menika tasakuran setaunane ingkang wayah saka Mbah Kasman. Nggih. Lan Ibu Hajah sapa ya jenenge? Ibu Hajah Supinah. Lah lah ya. Apal kula nek kalih Ibu Hajah Supinah. Lah kok apal? Lho piye? Wong ditanggap wae. Lah dikek dhuwit ra apal kocelok ya. Ya kedah apal kula. Lah mau kok kowe ora apal? Ya ben lucu. Wong ngono ta kowe rene iki ben lucu ta. Ora omong. Niki wayahe Pak Kasman paring asma Adik Fitron. Aduh. Cil. Aduh. Adik gasebo. Gasebo ndak. Kok ero. Kita nak ta lihat. Kenzo, Kenzo. Adik Tarsan. Heeh, aku merangel. Adik Kenzo. Kenzo Malik Alkainen. Nen apa nen ngene iki? Nen. Nen. Nan. Nan galo. Alkainan. Ben iso dadi koyok Cak Nan. Alkainan. Lah tulisane kok E. Lah iki. Niki nan Alkainan. Didongane dadi bocah sing soleh. Tugasmu karo kuntet donga. Lha tugase jenengan laop-laop dhewe. Mediator. Mediator opo? Ket mau ket sore tak delok omong dhewe sampeyan iki. Lha pancen yo ning kene tujuane yo megur kudu pengomongan kok. Ora ngerti ciri-cirine wong ngomong dhewe iki. Lha apa ciri-cirine opo? Nggonku enek wong ngomong dhewe gendeng lho 3 taun. Kuwi nang endi? Nggonku. Kuwi nggonmu lah iki nang Kediri. Oh beda. Kene wong ngomong malah ditonton kok. Lah kene aku. Ajate nika ulang tahun nggih. Ulang tahun yang ke-1 utawa tasakuran kagungan putu. Nah. Sepindah kula matur nembah nuwun dumateng Bapak Haji Kasman. Lho kok matur suwun wis diwehi apa piye? Genahno lho cilik iso ruwet karo kancane. Ngilingne lho ngilingne. Lah urung menawa lali. Wo, lah urung diwehi kok matur suwun iku lho. Matur nuwun iku mboten namung dikeki dhuwit tok. Ya terus? Donga nggih matur nuwun, nggih to? Wong ngono. Sambung silaturahmi. Berarti kowe rene ora golek duit. Mboten kenapa? Ngomong sapa tak tapuk cangkemmu.
aku kula mboten mikir duit saestu. Oh ngono. Goblok iki bocah iki. Aku gak mikir. Iki lho contoh, contoh cil iki kuntet iki contoh. Contoh bos. Lho wong berjuang dalam bidang kesenian iki ya kaya kuntet iki. Perkomedian, perlawakan, perlucuan ya iki. Ora usah mikir duit. Duit. Badok apa sing mikir Mbak Kasman. Awake mung nampani. Nampani kene. Oke oke, bener. Aku kancamu aku. Wong kowe ya lecet det, Mbak. Lho, dagelane kedah lecet kersane bayaran. Matur nuwun Mbah Nun, matange dumateng Bapak Pak Haji Kasman, Ibu Haja Supina. Pun nimbali kula sak rencang, mugi-mugi Bapak Haji Kasman sak keluarga tansah keparingan sehat lahir batin. Amin. Rezekine lancar, barokah, manfaat. Amin. Ingkang dipun ulang tahun ini, datoso putra ingkang soleh. Migunani nusa bangsa serta agama. Amin. Gini kok nerusnya perjuangan nih Mbah Kakung. Wong iki jenenge tasakuran. Apa to artine tasakuran? La in sakartum. Apa pak? Apa mau kayak biasa? Eh, kowe kene ngarep kok bosok iki lho. Awakmu kan biasane aku rapal tok aku. La in sakartum. Seto nyantai. La in sakartum la ajidanakum wala in kafartum inna adabi lasadid. Rungokno ngono kuwi. Potonganmu kowe dhewe ora apal. Kok kancane didelep-delepke iki lho. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi nikmate. Amin. Wong sing kufur bakal azab sing diterima. Nah, ngono lho. Lha ndungakne karo sing anu. Ya, karo Mas iku lho. Niki wong urip nang alam donya sebabe pripun to, Mak Cangik? Sing digoleki apa? Lho, wong urip nang alam donya kuwi sing digoleki apa? Bermanfaat. Ya ora padet. Khairunas anfa'hum linnas. Apa Pak? Sing artinya apa Pak? Ya kowe iki dirungokne tenan kok. Iki lho sing luwih genah. Kowe genahe mek nas-nas tok ngono. Burine. Khairunas anfa'hum linnas. Nah, wong sing paling apik ning donya kuwi wong sing bermanfaat kanggo liyan. Lah, contane kemu kuwi lho. Contone kados niki. Nek awakmu bengang-bengok gak bahaya. Wis sisi kok. Wis sisi kok ketularan. Lah kene iku lho. Kok ngegegeti wong. Sangat berbahaya ngoten niku. Kaget kuwi lho. Aku iki duwe lemah jantung. Jantung lemah. Ora apa-apa. Wong iki bermanfaat kados Pak Kaji ngeten. Contone, lan iki nangis wong bengok. Tiang kathah niki remen sedanten kalih ringgit. Dono rasa. Dono rasa, dono weweh. Jenenge dono weweh, dono rasa niku kathah, Mak Cangi. Iso duwe, iso tenaga, iso tontonan kaya iki. Iso tontonan kados ngeten iki ngedalaken arta mung nyenengne wong sak meneh. Ngono. Iki dongane wong sitok indahne ora kabul kabeh. Apa ora kabeh kinabul kaya ngene iki sami. Mlebu langsung dikeki. Endi? Kae opak gadung. Karo Pak Anang iki lho. Tetet. Kowe iki Pak Gadung tipis-tipis sing ngomong nih. Waduh, asin. Kuwi teko kene ta tutup kok kene. Kuwi Pak Anang iki. Iya, Mas Anang. Tapi luar biasa Mak Cangik. Kula niku saestu. Wilayah mriki niku istimewa. Wah, apa istimewa? Iki wong delok sakmene mbak iki sinten kang boten kenal Percil? Lo. Kondang Percil mulai tahun 2018. Termasuk kowe iki suatu seorang pelawak yang tercemar ya carane iki. Aduh. Nggih, kados peceren. Sing sapa-sapa roh lho. Nggih, tercemar kados peceren. Nggih, leres. Nesu. Tercemar terkenal kok. Nah, ngono lho. Ya, wong kleru. Omong ngono. Sinten kang boten terkenal. Percil iki ampun terkenal. Jagat etan, duketan. Duketan, Percil. Mateni bayek. Jagat kulon duk kulon mateni bayek. Jagat kidul duk kidul mateni aku gelembu karo bayek karo wong tak sedhi aku kan niku masaku. Tapi nuwun sewu mboten ateges ngoten niku kulon niku temriki kados sederek. Lho ngene Pak Kaji. Pak Kaji niku bapake Pak Kaji riyen kalih Mbah kula. Lho apa maksud bapake Mbah Haji Kasman? Bapake Mbah Haji Kasman kalih Mbah kula niku sedulur tiang lintu. Lah sambunge dulur lho, sambunge dulur. Iki urung-urung diomongne ngeyel sik sampean iki. Lah jaremu sambung dulur. Saking ibu. Oh, Ibu Haja Supina. Ibu Haja Supina kali ibu kula. Heeh, termasuk dulur keluar kandung mboten kenal. Lho sambunge dulur iki lho. Saking Nabi Adam. Wo lek ngono padha karo aku. Kowe karo aku ya tunggal Mbah Adam tibake. Nggih, sebab apa aku ngomong wong lanang ki Nabi Adam, turunane Adam, lak wong wedok niku Hawa. Lak Adam wong lanang ki mesti do meneng, ora gelem omong, ning mung ngrasani ning jero ati, akhire lara stroke kuwi wong lanang. Lanang. Lak wong wedok ki ora angel wong wedok lara stroke sebabe cerewet. Mergo wo mengo. Megane Hawa mangap.
Dadi wong wedok lak cerewet niku wong lanang kudu meneng mawon meneng ae. Wis lumrah turunane emang kaya ngono kuwi. Piye carane ngopeni wong wedok lan piye carane ngopeni wong lanang? Ben ora nyecet bendina. Lah piye carane menurut awak? Dilem LT kula. Aduh. Ora jenenge ora ora. Iki aku ngomong tenan iki. Ngomongno. Resepe wong wedok ora iso nyecret, wong wedok iso bahagia. Bahagia. Menurut Percil wong lanang ben marem. Wonten bukune niku Percil Mencari Bakat. Sik, kuwi Percil Mencari Bakat apa Percil Mencari Batang? Genahno. Bakat dados batang. Nah, ngono lho. Nggih, niku wonten nuwun sewu Mak Cangik kados jenengan ngeten iki ngopeni carane piye wong wedok ben ra cerewet umpamane ngeten iki mayang dalu niki. Bengi dikai paribasan cilike 20 yuta. Jenengan sukane tiyang setri pinten? Tak wehne kabeh. Lah niki bosok, Bos. Kowe iki lho aku ki wong jenius kok. Aku ki tresno karo kulawarga. Karena uang kita itu milik keluarga. Aja peh kowe nyambut gawe terus pokpek dhewe. Tak omongi. Nyang apa? Oleh 20 yuta, wong wedok cukup dikeki iki tok. 2 yuta? 200.000. Lho, lha sing 19.800. Yang lain itu dana kenakalan, Pak. Iki lho ciri-cirine wong lanang ngejaki melarat. Mangkane wong wedok nyecret tok ya ngono. 20 yuta go 200, tapi aduh dikeki surprise tet. Aku rung mari ya. Wong wedok kayak ana surprise. Piye carane wong wedok kaget lah wong wedok kaget ki karo sing lanang mesti terenyuh. Contone mercon. Contone mercon ya. Mercon dasmu. Lho jane ben kaget. Ben kaget ora mercon. Wedhiar. Ora ngono carane. Umpamane isu-isu tangi turu. Bojo dilus-lus. Apa ya dilus-lus apa nih? Dilus-lus batu e. Batuk. Batuk e sopo nanti kok. Kau wapuk tenan kaya rumah. Nah kaya asing ibat kan keliru ngelus-lus batuk e bojo nih sini lah kok batuk e dewe dilus-lus gini. Boten. Dilus-lus batuk e. Ya ampun dek, kamu adalah wanita tercantik di dunia ini. Nuwun sewu. Wanita tercantik di dunia ini ngono kaya wes wong wedok wes seneng. Marem ya. Mari ngono dirangkul. Bojo digawa neng pasar. Nyapa kuwi? Tutu kok nih. Disekane apa? Tukane apa? Kuning-kuning. Wah, wow, apa kuwi? Jagung. Iya kuning. Nah, iki tak omongi. Ora emas kuwi lho, Bos. Emas. Emas. Emas utawa kalung utawa gelang wis marem wong wedok. Paham napa mboten? Lah carane maremne wong lanang, umpamane wong lanang rung tangi, dilus-lus bendang tangi. Apane? Batuke. Oh, panggah batuk ya pokoke. Iya no. Sing dilus-lus kuwi pokoke super batuk. Iya, masak mripat jenenge nyulek. Dadi wong lanang urung tangi, ditangekne. Pengin ngombe kopi. Dikopeni. Pengin ngombe susu. Dis anu, aduh. Ditukokne ning Indomaret. Pengin adus. Didusi. Pengin salat. Dis anu dijak salat berjamaah. Kowe njlomprong nek kancane kowe susu. Kuntet iki pitakone. Contone kados kula ngeten iki. Carane milih wong wedok ki cara koncon iki akeh sing jomblo. Iki ndelok wong wedok teko napane? Jenengan jenenge napane? Lah saka pasuryan sing ayu no. Wis meneng ae kowe. Urusane debok e kleru tok kowe. Sik ta, Cil, kowe tak biacok rumahmu. Lah piye? Lah aku yo titen to wong ayu karo ora iku yo. Ora perkara ayu, sampe lek ndelok wajah ayu tapi hatinya busuk buat apa wanita tercantik. Oh. Diomong aja guyang-guyu kowe. Dadi nek tak wajah karo yo. Kowe iki kaya waras-waras to. Iki tak omongi tenan iki. Kowe kentir pirang tahun lho kok yo. Kok iso kentir piye to? Iki tenan iki. Contone kaya aku. Saka apa kowe? Nek saka apa nek awakmu? Batuk-batukane. Wah, padha harus sing dilus-lus mau. Niki katos ngaten niken ngene niki. Niken. Bocah ngene iki bathuke rada mencungul. Nyelo cendani. Nyelo cendani rada modot ngene to. Iki susu kaya pitik, Bos. Bocah iki gampang nutul wong lanang. Tul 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 tul. Iki. Oh. Beda-beda, Bos. Iki pomo dirabi daringan bocor. Wah, masalah iki kok jluntrunge daringan. Daringan. Oh iya iya. Leru sampean ngono kuwi. Oh. Kaya iki, nduk sapa iki? Angel. Kekamban, Bos. Apa nih? Bakal iso? Wong wedok lak bathuke kekamban. Kuwi mikir rompo apa? Pikir renor-renor. Renor-renor dipikir akhirnya gendeng stres koyo ngene iki. Nek apa mau dirabi? Daringan bocor. Wow, edan-edan perkara daringan. Tapi, dia. Dia. Terus bathuke nek jlirite maju srit terus kene kene ngene koyo selambu. Apik kuwi. Wicat, iki nuwun sewu. Variasi lho kuwi. Kuwi bathuk apa cendhela kok. Lah nggih, kaya selambu kuwi gampang karo wong lanang buka tutup. Wong ngono. Sok seneng karo kae, jane ra seneng ditutup. Jebul aku seneng karo kae ngono. Mencelok kono, mencelok kene kaya ngene iki. Kaya pas awakmu. Alah diomongi. Niki lek tuwek-tuwekne dadi dukun piye. Ngerti. Nek umpama dirabi, daringan bocor. Ora kenek. Lah iki
Alah iki wis bocor wis gak kena diomong niki. Lha nah, iki rusak opo? Batuke iki. Batuke smurat marit. Sing dipikir renorno. Renorno. Apa kuwi? Perkara apa? Contone iki wedak ra mungkin wedak sing elek. Heeh. Iki mesti wedak sing apik. Lha tulip. Lha tulip. Sampoe lho Pak, kowe kuwi milih apa? Hmm, celiar. Sampone. Wah, larat celiar gelemane sampo sun slak. Sabune mau milih niku Mas Sange. Napa? Lipeboy. Nggih ngombene seprite ngene karo. Upama dirabi bocor cor-cor iki. Wo, daringane saringane belas iki wisan. Lah iki meneng, lah iki meneng. Lah Ika Antonia. Lah Ika Mbak Ika niku meneng. Lah iki. Pados sing ngeten iki mesti keliru, ngoten lho. Lah klirune sebab dhek meneng mikir, apa-apa dipikir. Suwi-suwi ning lawang stres utawa gendeng. Oh ngono, guyang-guyu dhewe. Guyang-guyu dhewe. Gelem sampean ora piwong terus mari ngono ora nyapa-nyapa bareng guyang. Gelem ora gelem to sampean. Cara dirabi bocor. Nek Krisna iki luar biasa. Lah lak niki, iki wong golek sing lemu-lemu koyo ngene, ngentek-ngentekne kasur. Lah nyang apa? Apa gelem sampean rabi terus oleh rong wulan spring bed ganti telu? Lah koyo ngene iki, iki daringan bocor. Bocor, bocor. Oke, Mbak Sendir. Sendur, Sendur. Labu Sendur niku luar biasa. Nah, iki lho, priantune halus, kalem. Iki mesti petingan iki, mesti petingan iki. Panganane akeh. Loh. Panganan akeh iki ora iso gemi. Mboten saged gemi niku mangke akhire kencing manis. Oh, oh. Arepe mangan ora omong sapa-sapa. Cara dirabi daringan bocor. Lah niki kalau mi korban niku. Lah korban apa? Liyane oleh kresek sitok oleh kan kudune kresek sitok kabeh. Iya. Dek enggak gelem, Bos. Lah terus? Bojone kon budal. Lah terus? Luru ning kono ben oleh belungan koyo ngene iki. Aku mau mampir ning omahe. Lho sampean enggak mampir ning omahe? Jangan tewel istimewa ning omahe. Apa? Oh, ngene Pak Sendir. Oh, nggih, kalih belungan. Belungane apa? Belungane omah. Ya belungan goblok, belungan sapi goblok karo Mas Sapi. Belungan omah yo. Wong kon ngontal anu soko. Tapi nuwun sewu, korban itu emang nuwun sewu kalau wingin kula ruwame. Pamen iki. Pun nggih. Dan kontet ya korban. Tiga. Alhamdulillah. Apa kuwi wedhus? Mboten. Sapi? Mboten. Apa? Pitik. Korban kok pitik. Dia wedhus to nyapa lho. Wedhus. Kula 35 lak kula. Weh, kabeh 35. Wedhus ki 35, Bos. Apa kuwi? Ah wedhus yo nomere 35. Ora tau tuku togel wong iki ketoke. Eh, aku wong utun kok. Iya, piye-piye utun. Nek mau sore ngidet kok anak utun. Ngidet jamu kuwi. Aku kaya wedhus 35 terus apa jenenge asu ki 11 bareng ora mudeng aku ketek 25. Lah kok apal? Lah kok jago 28 ora apal aku wong utun aku ki. Utun tapi apal? Utun aku ki. Kok pas ngono lho Mas aku. Ora tau tuku titip. Eh, titip. Nuwun sewu kula ngambil setunggal mawon. Ah, nduk sinten? Kae sing mau urung sapa sira lu. Kae sebelum niken kae. Niken mboten riyen. Niken kok bar iki. Sapa, Bos? Kae lho sing daringan ora bocor blas kan. Waduh. Iki? Heeh. Bocah kaya kompor gas iki. Kompor gas ngebong kowe kuwi kaya ngono lho. Kaya ngene lho sing api-api kaya ngene. Lah kok malah. Kae lecuken, kok lecuken, celuken. Ayo geduk-geduk kene. Cedak marang ya. Paranono tocil kowe iki yo yo. Iki njaluk sayang karo. Nah, narik joroso-roso. Kowe tak golekne gandengan Jajal, Putri Jajal Solo. Jajal mlaku kokono, Cil. Cil mlaku kokono. Putri Solo. Jajal tak kokono. Anget anget mlaku kene. Mlaku Jajal. Ini ta? Ya, kaya kaya bojone ngene ta. Heeh, Jajal mlaku. Oke. Okay. Cil. Baru tuku kulkas e. Kulkas ndasmu. Kacok cengelmu karo rumah aku. Aduh, iya, iya, iya. Mau sampean muni apa? Apa kompor gas? Itu, itu. Apa mau? Wong kok apa? Iso ngegas, cantiknya ngegas. Oh, alah, alah, alah. Sampean iki kleru lak rungon parungon. Tanggung jawab lho, kamu mau itu sinden. Apa deh? Muni awak aku gede ngono. Ora, ora. Wong kuwi lho kok iso seksi aku yang ngono. Mosok to lambene muni ngono. Mosok iki muni ngono lambene. Ora, ora. Lambene sampean mosok muni ngono. Nyang apa kowe iki? Tanggung jawab kowe. Lho sing tanggung jawab kowe. Nek sampe pipi kerobek gimana kamu? Lho ora masalah, mosok sinden sakmene daringane bocor kabeh iki. Ayo, sampe muni apa? Kowe maido karo cah. Sing ayu-ayu koyo ngene jane daringane bocor. Nek ora bocor iki sing piye? Sing ora bocor sing piye? Kowe, kowe wong lanang genah ora bocor blas kowe. Bocor mau tas tak gawe yo. Eh, apa sing iki? Ora ning ngono. Eh, iki lho. Eh, nesu kok. Nesu, ini nesu lho. Sinden gue di suaranya cowil gitu bahasa Inggris.
Ora apa-apa. Lho, asline sampe lo demen lho, ora kelu. Iki apa ta? Loh, aslinya lo demen sama ini lo. Ngomong-ngomong ini aku aslinya anu, demen. Anu, enggak mengakui kenyataan. Iya, wong ini ngakui. Kue cinta dan sayang sama Krisna. Biyo, Cil. Gaji. Wayai. Sapa, kuntet mu ini biye? Kuntet mu ini biye? Gaji ini teng wayang. Kue muni gaji. Eh, ora. Tambemu. Gaji. Kue dilok ini gaji. Kue dilok ini gaji. Senen ana Kris, undang ta senen ana kae. Wong masane wong lanang lho. Wong loro ana. Wong fitnah. Katange iku fitnah. Heh? Sumo iki lho. Apa lek momong? Sumur. Sumo. Talek sumo. Syukur. Oh sampean ki lho sak meter kotor ngono aku sumo. Syukur. Sak meter kotor. Sak meter kotor ngono aku sumo iki lho. Apa sumpah ra. Masane ganteng. Ganteng. Lah iya aku pisan. Heeh, aku ya kleru kok ya. Ngelok-ngelok nih aku. Enggak. Anggep e apa? Anggep e. Aku ngecek ono lho, Kris. Rene. Nyosor asline. Ngene-ngene, Mbak. Iki kan diaturi karo Mak Cange. Jenengan kan minggah mriki kali kula. Itu jenengan ngertos napa mboten? Jenengan ngertos napa mboten? Kok nyekel cagak iki ben ra iya diut. Sampean sinden direken Samson. Masane kene apa? Sampean direken ganteng. Nyanyi-nyanyi maksudku. Ganteng sampean. Ha, tak tembak. Wis, lah kowe iki kok malah guyu nesu kok. Nesu ora tang guyu. Aku kering. Ora sida kering. Aku kering. Eh wong wedok lah di ngene-ngene kering. Keri aku masane di. Sogok-sogok ngono keri aku. Mosok ngono kuwi. Dirayu, Cil. Dirayu. Eh, rayu mbok sing cilik-cilik. Eh, leh. Tanganmu sak jagak PLN lho, Mak. Puwok. Nyawang ngoto. Ora usah beda-bedane lho kowe iki dirayu. Masane sampean ganteng. Ya, tak rayu. Aja beda-bedane wong wedok. Ya, nadane Mas nadane. Rene iki braine macak ora umum kok. Ya iya. Wayangan bengi iki lek macak ke jam 3 isuk mau. Mosok. Lah tenan setun brai. Semangat brai. Semangat kerja. Nggih. Gelungane dikeloni ya mambengi turu ya. Sama rek dicolong wong. Nggih. Kok dirayu ngono lho, Mas. Iya. Sampeyan njaluk lagu apa wis? Aku pengen roh. Lagu sing romantis. Na. Masane kene Doraemon. Kantong ajae. Masane aku blenduk-blenduk kayak Doraemon. Awakmu ndut. Jaman saiki. Awakmu ndut. Aku ndak. Aminor kakak, Aminor kakak. Ya teh pun teh tidak api lek ngerayu gitu mas. Orang sampai beda ni mengwetok itu dilus. Lo rungok no. Wih jenis menghina. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran hati. Bo ojo satu satru wae sayangku. Jajan rasa percaya yen timbal tak berkon. Watoe. Kungdate go, kungdate. Nene. Tekno sapa? Yo kene. Tekno dhisik. Iki tak dekne. Aku iki mung tete yak-yakan. Aku iki mung ngene tok nyapa to kowe awakmu iki? Kowe iki ora ngerti carane iki beda ora. Carane piye nek awakmu? Nene. Mas aku contohno aja. Aku ngenteni. Kaya mbatek jenset lho. Potong amu. Lah wong sing aku munyer-munyer ngono ka lho. Iya. Parano to teorine munyer. Nek aja kaya ngono kok. Kowe munyer to. Malah kaya tarik tambang. Mari ngono tak batek. Ora aku mbok batek. Lho, sapa sing batek sampeyan? Lah kowe jendul. Eh iki cara film no Cinderella ka lho. Petuk karo pangeran sing nemokne sepatu ka lho. Sepatune sing putri cantik. Kan sepatune semplah. Oh, sepatumu swalo. Ilang. Kuwi sandal jepit ya tak.
Sepatu lah. Lah sepatu sak sepatu kaca, sepatu kaca. Iki ora iso lak kaca pecah wong sak meneh. Dene koyo umpama umpama iki. Lir upamane. Asung lilir. Oke tu. Mane. Ayo. Ayo, nadane. Nadane. Aja guyu kowe. Cinderelane koyo ngene iki ngebek-ngebeki layar. Lho, Mas Rudi elek to? Ora, aku mesakne kamerane lek nyuting ngene lho kuwet iki. Aku ngenteni. Awas. Aku ngenteni. Nah, lenggut-lenggute, Dok. Terus lanangane minggat. Piye to jane? Terus sendirane nyelot lemu, ya nangi minggat. Aduh, kurang romantis niki ngeten iki. Sendiri lagi lek petuk pangeran sing nganu nemokne sepatu kaca mata kae, ya. Ora usah kae mata to, Bos, kaca tok elek. Lek nyawang nggih apa? Mata. Lho lek ayo diwek mata bener apa salah? Nggih. Bener apa salah? Bener. Salah, ngono sing bener sepatu kaca. Rene dhewe lho, momon dhewe lho. Uangel masak. Niki nyanyi napa niki? Lho nyanyi lho. Apa kurang leku? Ngerteni karo. Aku yo wis ora lirik liyane nek kangen ngomong kangen asa tukaran dae boti eman-eman hubungane wong sing tresnani ya lekah. Ayo, weh aku. Amit. Amit mas weh, aku. Ma, bluwes. Aku ra niat misu sangen. Weh, kaya pacar. Kaya bosmu lho. Kaya dibleki gajah. Lah iya. Kresnia. Kuwi bosmu lho kok ngono-ngono. Bosmu kuwi mas. Lah salah ngeget-ngeget ya. Salah sapa wong kowe ngono. Cil cil cil. Iki mah aku lali bocah iki latah lho. Aja getak sak waya-waya. Aman aman aman. Nyambut aku seneng ngene apa? Dirayu cara alu. Ayo. Alu. Emang ngono mbah kulkas lho. Astagfirullah. Ora kuat to. Gak kuat aku sumpah. Sumpah. Aduh, padha jane menu kuwi menungso apa ibuke huluk to ya. Ngawur. Ora kuat to. Susi koyo arep mbleh kurban. Iya. Lho alah lah. Lho iso lho mbleh kurban terus kebleh dhewe. Nggih. Tak wonten teng teng pes sampe jlumuk. Ngucir ngene sak kene mbleh gulumu dhewe iso kaya. Jaket jaket. Kene nang ngono napa? Nang ngono lho. Ngatur lagun wong pundutan ki pirang-pirang. Nggih nggih. Eneng iki mau eneng apa jenenge gubuk asmara eneng. Karangkates. Nggih. Ninggal Sutris. Tresno. Apa judule? Ninggal Tresnone Sutris. Lah yo Karangkates ninggal Sutrisno kuwi mau. Ninggal Tresnone Sutris nggih. Sana meneh ya kuwi Dewa Tresna. Dewa Tresna nggih. Ana meneh ya kuwi Dewa Tresna mon, aman niku. Sae niku. Si kucing wis. Kula sing nyanyi kula mon. Ya tenan lho ya. Kula ngantek bledos ditenono ya. Guru mancaku tak yeleh rumah aja. Aduh batang. Ayo. Balen ono. Muni piye kuwi? Muni ngelokne sampean Mas, ayo Mas. Aduh, sayang aku. Nah ngono sayang kok batang rumah sampean. Kok ngene sampean batang ya? Heeh. Heeh ketok e. Potong amur rumah sampean. Apalah bal. Ayo lagune apa? Dewa Tresna, Bos. Yakin? Yakin. Kleru kata-kata. Wes aku bayar 50. Aku bayar 50 nih sampean. 100, 100. Iki apa? Nah apa aku yang melu ande lo eh. Nah. Wes, kleru sak kata bayar 100. Oke. Oke. Deal. Sampai bener. Ini. Deal ya. Kleru kata-kata. Aku nyapo ngomong. Ya. Apal ngomong. Apal, apal. Rol, rol, rol. Aduh sayang. Rol, rol, rol. Rol, rol. Aduh sayang. Aku cinta padamu. Wah, saya terpos atas. Anu, apa kuwi niku
anu man lho, caping gunung mawon. Eh kowe lali kowe. Mboten, mboten lali. Nek lali tak potong lho. Ayo. Aku lek motong ora megur bayaran. Napa? Gulu. Mumpung durung lho, coba gulune pitik. Aduh sayang, aku cinta padamu. Terus action. Ora ngira yen wis nasep tekaku. Kok nasep? Kasep. Jebol kowe kok gedhi awake. Anu apa sing duwe? Ya ora? Terus? Terus bingung. Raro kaya ngene rasane. Pira kris ki mau 200 apa 300? 500. Alah nah. gampang wis to. Eh, utang ana sik. Weh, ora oleh utang. Ya utang aku ku lho. Iya ya mari ngene. Eh, sampe apal. Tenang Dewa Tresno. Yo. Yo Tet, ngomong enek kowe ora usah disiarne Tet. Siap. Lha nyapa ora disiarne? Lha lah ngomong enek ku Tet. Mumpung enek kune terasa disiarne. Sisi tak cowakot lho. Yo Tet, siarno Tet, siarno Tet. Nang Mas. Dewa Tresno. Masih bersama Cakra Budaya mengatasi masalah tanpa masalah. Kowe pegadean. Kowe ketok lek kulino gadekne kowe iki. Jenengan putih gadekne. Masa aku urang aku. Lah dek iki kau bar kanu bareng kae. Wis tak tebus Lin. Heh, aku urung. Eh lah kowe. Ayo 3 2 1. Ho. Oh bilahin sekarang tahun orang itu Mangas tumoro si jam permanem kong. Orang iro yen wis dadi nasibku. Jebol kowe wis ana sing duwe. Dengarin kok apal to lagu ini? Apal lah, apal aku diomong caca. Rumah aku. Aku sinau. Wes saiki gelem sinau ta. Nggih. Lah kowe nyawang apa kok nyawang sinden-sinden? Wong fokusmu kudune karo kresinya. Maksudnya pripun? Lah kowe kok nyawang intan kok ada kantang. Mboten, maksudnya intan kok kan titip tahu kali kula wau. Wo mok tukokne. Nggih. Engko tak tukokne tanah kula mboten. Oh, lah kuntet nyang apa iki, Mang? Kuntet cenggak. Boten kerungu jenengane iki pripun to? Lah mok senggakmu mok batin. Ei, ei, ayo to. To sapa? To ganjel. Rumah saku. To ganjel niku gak bahaya ta. Rumah saku gak bahaya ta. Gak bahaya. Iki mau tetembangan ya kuwi Dewa Tresno. Mligi pundutan saka ngampel. Ngampel nggih. Wong iki Kediri iki lek nek wayang luar biasa ta bagus. Nggih. Bengi iki ketok rame mergo sak kuntet rawuh. Nggih, nggih. Kaya awakmu karo aku ya coranune iki ngancani kuntet. Ngancani kuntet. Nggih, ngancani wong stres. Ya kudu ngono, wong kuntet iki lek pandemen ringkit lho. Lah iya kuntet iki ora dingon ngono anggitmu teko ndi-ndi lho. Nggih, nggih. Sire ning Kediri teko Tulungagung, sire ning Tulungagung teko Nganjuk. Nganjuk. Kaya ngono kuwi lho. Kuwi kok rapal dalan to, Tek. Nggih. Jadi iki anakmu wedok ya kuwi Niken Salindri rawuh. Lah rene to sik alit ning kalih kula lho Bos. Lah kok saiki wis gedhe. Lho lah ya cilik mok dusi. Nggih. Mok raupi. Wonten kula dusi ngedusi mbiyen cilikane aku. Kene nek toe kene. Oh. Heeh. Toe gambar apa? Naga. Nek tau kuwi nyembur kowe. Ora percaya. Cilikane karo aku kok jenenge. Suara suling kumandang suarane. Kepena unine Niken kene unine mung kentoake pas areng lan kentong kipung suling sekali lagi hijau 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 hijau
Cara mikir ngiko. Apa itu? Jogete kok ngejar cilik kok ngono kuwi. Lho cilik endi to? Wong karo kowe ya gedhi niken kok. Tegese umure niku lho, Bos. Umure sapa? Niken. Lah kowe kok ngerti umure wong? Lah ngerti to. Niki sekolah sareng anak kula kok. Lho, anakmu sing nomor pira? Sing nomor loro sing mendem ae lho, Bos. Oh. Heeh to. Anakmu seneng mendem ta? Anakmu seneng mendem. Lah sing ngajari niku ume kok. Sapa sing ngarai? Percil. Lah ngono ki omongno to, Cil. Lah aku ya bekas mudik ngenane tak enteni karo anake. Lah, kowe ya karo aku bareng to. Iya, iya. Aku ya mbok gamuk katutne to. Katut rumahku kok. Yuk, niken. Niken Sailindri. Karo dalang lah. Pripun Cahayu kabar? Wilujeng dalu Bapak Rudi ingkang ganteng-ganteng dhewe. Pinter-pinter dhewe. Bagus-bagus dhewe. Dang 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 dang. Ayo, kaya, ayo, ayo, kaya, kaya, Lindu Aji. Kowe diselametne Percil. Rumah saku Lindu Aji. Iya, iya. Gimana kabarnya Papa? Papa Rudi. Sehat, sehat, sehat. Papa Rudi. Alhamdulillah Papa Rudi sehat sekali. Iki anak wedok iki ngene iki. Apa kae? Papa Rudi. Kae apa kae? Kaya telek. Ya pokoke do gengsi. Kowe pengen ngene iki. Ya pengen. Dadah dikudang. Papa Percil. Iki Papa iki lho Papa Rudi. Papa Rudi kudang. Papa Rudi. Ganteng-ganteng dhewe. Lho, rumakno. Bagus-bagus dhewe. Lho. Kaya-kaya tekek. Tekek. Ngawur kok iso. Sik. Ketek aku. Iya. Wo, lah aku apa aku? Rawuk bapake ketek. Lindu Aji. Rumah Pak Rudi, Papa Rudi, Papa Rudi. Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Saya juga sehat. Tetap los ya, tetap los ya. Ojo nganti patah semangat ya. Ojo nganti patah semangat. Oleh Percilnya patah semangat. Pak, Pak Percil, Pak, Pak, kabarnya gimana? Papa Percil. Ah, iya iya iya, Ade. Eh, anake sapa iki? Anake kire. Sampe nyapok teko kok rumah saku. Lah nyang opo kok nang kono niken sarindri. Niken, genduk niken. Kene nduk. Kene nduk. Sama Om. Lah kene karo papa kok ya. Om sama Om. Bismillah enggak medeni ya, Pah ya. Ya aman ta yo. Ada rodok gragas. Sopo? Sopo? Wong loro kae. Wong loro kuwi ora trimo gragas kuwi celutak kok nduk. Apa-apa doyan kok. Adik niken. Nggih, Cuk Percil. Iya. Syukur, syukur. Gimana kabarnya, Cuk? Iya, Rudi kaya. Kowe kok cicik, Salime kok malah Salim. Kowe iki ora condo kuwi jenenge Cak. Iki Jawa Timur. Timur. Jawa Timur iki keakraban. Bebas keakraban. Keakraban, ngono lho. Lho, waduh. Keakraban iki lho. Wong akrape kuwi wong Jawa Timur iki. Kowe karo aku sing ra petuk karo aku ngene piye lek mumuni? Oh iya. Oh, piye Kang Rudi? Wah, jangkrik lho, Jawa Timur. Oh. Wong akrab. Iya, iya. Piye, Kang? Api-api cuk ngono kae. Iya, iya. Cuk. Intonasimu. Intonasimu ora ngono. Lah piye? Apa cuk? Ora cuk ngono. Intonasinya dia tuh tadi kayak melek apa menyek itu tadi kayak misui mau. Kowe misui aku intonasine sing apa? Bahasa keakraban dengan misui itu beda. Piye kabarmu, cuk? Ngono lho, enek nadane. Iya, cuk.
Aja guyu kowe kok. Cegah tak sowodok. Kowe iki omongan arep niken iki lho. Nduk niken. Dalem. Asli sampean tekan tidur kan? Dari sini. Kediri no. Kowe kok lali kowe. Jare cilik sing ngedusi awakmu. Oh, jare cilik sing ngedusi sampean. Jare nek toe. Jare nek toe. Toe apa gambar naga? Toe apa gambar naga? Cacing, cacing. Ganti biar kok. Kok ora duwe toh lho wingi kok sing sampean dusi mbokku. Pitnah iki. Kok sing mbok dusi mbokku? Ayo. Sing duwe mbok, sing duwe toh mbokku lho kamu. Oh, iki ngono kuwi lho. Masa sing duwe toh mbok iki? Mulane oleh berarti. Mulane oleh pas mendem iki aja ngedusi sapa-sapa. Oh, ayo. Gentenan karo kira. Oh, sik sik sik. Oh, cilikanku ketahu sampean rambut kae yo. Sing ndi? Cilikanku kae. Sing sakwili sakene. Ya Allah, sing iki sampean oprecel bunge iki ta? Heeh. Ya Allah, ompre. Ya Allah, aku kangen lho mbek sampean. Om. Ya bener lah. Awet nom ya, awet nom ya. Nek sapa? Awet nom. Iki panggah sakmene lho, oprecel kinajen masalah. Ora mundak tuwek ya. Aku kangen om. Aduh, aduh. Ancene kaya ngono. Om percil aku kah. Ya jingan. Ya jingan tenan. Lho kok iso. Wong kono. Lho malah kono penak. Ah, percil anten jantuk. Lha lah kono ki penak cengangi kene. Lah nyapa padha jeruke kok iso. Enggak iki malah kaya cah sekolah lho cilik cah loro iki. Eh ya ampun. Heeh. Upama aku dadi guru. Kowe guru kelas piro iki cil? Aku kepala sekolah, kowe gurune. Ya. Ah iya. Kita masuk sekolah. Adik, adik. Ada apa? Ini namanya siapa, Dek? Namaku Niken. Niken. Iya. Niken, Niken so kalau udah besar jadi mau jadi apa? Mau jadi dokter. Alah, amin. Amin. Guru. Adek Kuntet. Ya, Pak Guru. Kok enggak bongkos sih? Karo muridnya aja ngono. Ditakoni ya cita-citane to. Adek Kuntet. Iya, cita-cita kalau besar ingin jadi apa? Jadi maling. Asik. Ayo nyolong wayange Kang Rudi. Aku ikut. Oh, jangan. Hey. Adek ini kan bisa nyanyi kan? Bisa. Coba kalau nyanyi-nyanyi lagu apa, Adek ini kan? Aku pengen nyanyi lagu itu. Apa lagu zaman sekarang, Pak Guru? Pak Guguk. Kowe kok sisi Pak Guguk. Nek mau piye guru. Ya nyanyi apa, Dek? Lagu sekarang lagu apa? Lagu ini aku minta nadanya dong. Nadanya apa, Dek? Nadanya itu. Apa, Nduk? Minta pada Pak Bon, Pak Agus. Pak Bon. Pak Bon iki. Pak Agus. Pak Bon, Pak Agus, Pak Bon. Minta nada C dong. C, C. Coba, coba. Pak Bon, kene Pak Bon. Bintang kecil. Adek Niken, Adek Niken, tolong gorokannya dipindah dong. Nadanya enggak seperti itu. Coba nadanya, nadanya kakak. Jering, bintang ke... Bin! Adek Niken, agak turun, agak turun. Niken enggak bisa. Bintang, ayo coba. Bin! Adek Niken, Adek Niken. Iya. Tak pateni gue komalan sih. Tak pateni genti. Bintang, segitu Adek Niken. Iya. Bi. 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 Lah, sakmono. Nah. Adek Kuntet. Apa? Bi. Aku minta A minor. A minor. Bocok gak iki lho. Aja angel-angel. Aja angel-angel. Bi. Pak Guru tadi katanya turun ini saya capek ini. Oh iya ya, naik naik naik. Masa saya itu nadanya bi. Bin. Kegeden. Bi. Enggak bisa kamu enggak bintang. Nah. Bintang. Bintang kecil. Kecil. Yang tinggi terus amat banyak sama kan menghias kan angat banget sakit kena ini. Wah gurune gurune tak senonoh. Aduh, maksud saya gini loh, kamu itu nyanyinya jangan seperti itu, seperti ini loh Pak Pokundat. Ayo coba. Murid kok podo Pak. Kok Pak Po sih ini pacar aku loh kalau di sekolahan. Ah, kamu pacar sama ini. Iya, kenapa? Karena kita sebangku ya. Iya, sebangku. Kalau kamu pacar sama anak-anak bajul loh kamu nanti. Sastu. Ini loh tuanya mau jadi mercon besok. Iya. Ayo ya. Kamu bisa nyanyi. Ayo coba coba. A minor. Ya, A minor Kakak. A minor. Itu kesukaanku. Lagunya apa? Pak Guru sama Pak Kepala Sekolah mengajari aku seperti itu lagunya. Iya, iya, ya. Apa ya. Lagunya coba? 3 2 A minor, satu A minor, A minor. M
kupura. Pak guru, pak guru, pak guru dan anak-anak ini. Pak kepala sekolah budrek. Piye upama sekolahane digusur re ya. Mangku buku, Dek. Murid kok mangku purel buku. Karena Pak kepala sekolah sukanya mangku purel sih. Iya. Kalau Pak kepala sekolah itu bagus banget ya, Bapak ya. Pak kepala sekolah? Iya. Mangku apa? Mangku buku. Bukune purel Mas. Mas masuk mangku buku iki lagune kleru Bapak. Panjen aku tuku purel kuwi tak nggih medhaki cah cilik-cilik ya. Pak anu Pak purel purel mangku purel. Caca iki lek maca kleru. Iya, Pak kepesek itu luar biasa. Kepesek, kepesek, kepele sekele. Yo kepesek. Kalau nyanyi lak Nduk sapa iki? Ya Nduk Niken. Ini suantene saya Bos. Apalagi lagu-lagu yang terbaru. Saya emang bener-bener suka lihat. Coba tusen Cil. Tesen. Ini lho, ini. Ojo nganti ngelewakne penggalih. Nadani apa? Ayo. Ini lagu ya. Apa? Lagu apa? Sing kene. Ini lho. Aku daro. Kowe iki dudohe kok ora roh to. Ini lho. Kae to roh to. Si Gromi leru ta. Kowe mulia kana lho. Iya. Wah, stres aku karo sampean Jusi. Ini ada sing ini ndak. Sing lagu saiki aku manut awakmu. Lagune apa? Nadane apa? Do. Do. Di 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 di. Dadu dadu. Coba. Yuk. Aku sing senggaan. Oh, ngono. Ya. Oh, nadane A A A. A A. Ah, kleru kleru A. Ki nadane amen boyongan to. C Mas C C. Sesuk lak koplo lho kan kowe kan rumah aku beda-beda. Iki ana lho tukang tukang ibot budrek iki. Gini ayo. Aja nganti anu ayo. Sabira Mas. Yuk. Oke. Yang lagi viral ini yang. Wis sing senggak sowo percil. Aku sing senggak. Lah kuntet. Kuntet nyekel genset jerene. Ya senggak to, Bos. Nah, ngono lho. Coba. Ih, Sabira Mas. Tak koplo tenan. Ayo. Ora usah gak kibot. Hop. Aku e. Kene cah pinter emang kowe cewek apaan make kibot itu? Wedian. Kene cah jaranan kok. Padha. Aku sing nabu aku nduk. Iya apa makan cah. Tapi apik lo kendangmu. Ya cakepe kancane bosok e. Tapi apik kendangmu apik lo. Kowe lek tung ya keplakmu ya tung tenan lo. Apa sing saiki? Aku iso, Bos. Apa? Saiki sing apa kuwi sing jeduk-jeduk kuwi? Anu DJ, DJ. Ya. DJ, DJ. Kowe ngene. Sing piye? Ncilini. DJ, DJ. Wis ora usah kuwatir. Lagune sembarang. Yo, niki. Kowe yo melok kowe. DJ, DJ. Tak tuk. Golek lek cangkemku keju. Ya diganti cangkeme sapa kono kok rumah saku. Tak tuk ngono ya. Ya. Oke. Lagune apa sembarang lho. Lah iki lho ora kesel. Tak tuk. Urung. Urung ya. Lah iki ra keju lah iki. Ayo.
tak ratak tok tok. Yo. Urung sik, urung sik. Iso aku. Lagune sembarang, Nduk. Lagu sing saiki. Yo. Nanging apa walasanmu ning aku. Nah kene wong Jawa tulen lho. Kowe karo aku ki wong kuno lho, Cek. Aku niken, niken. Anu, Nduk. Nduk niken. Niki sesane lagu napa? Macange. Niken menika wonten spesial pundutan saka Bu Hajah Supinah. Pinah. Supinah. Nah. Bu Supinah ki. Kowe lek gereng terus. Kowe tekono niken. Kang apa? Saiki lek yo apa? Ijane son apa gereng aku. Dadi tembange manut panjenengan Nduk ki mono. Apa kae jenenge? Tuku ketan yang perapatan mangan Mbak. Jangan diinget ngono kae apa kae? Wah wonten pamundutan apa nemen? Nemen ya nek. Lah niki lho, sing nemen iki lho sae. So, nah. Sing nemen aja nduting aku to. Aku waras lho. Kaya son bas-basan. Kaya brewok. Nemen. Nemen adane de. Iki jane iki niken nganu Cil. Dalam. Asine iki bocah iki ora pati sehat. Niki mung tak wis kudu teko ya Nduk. Ora pati sehat berarti gendeng. Ora, maksudnya iki rumba-rumbu kesehatan niku lho, Dok. Om tadi berangkat ke sini aja sontak. Sontek. Pitaman. Ya, ning alhamdulillah sehat awake, suarane mentek. Ning ora apa-apa kok ya. Nadane. Sik diluk enteno. Tak ngombe kopi diluk. Anda enek hubungane lho, Pak. Lah, lah kok lek keserak. Sampe kok lek rasido tak pek. Rumah saku lho. Anu lho, mak calon mertua lho. Sik to karo maratua kok getak-getak iki piye rumah saku. Ayo anakku loro sing mau pilih sing ndi? Ayo. Pak Prehe. Wah, sampean demen brengos berarti. Rumah saku. Ayo nemen iki lho, aku nemen. Wes lho, Le, wes. Cek lek menggo mbok mulih. Aku iso puwe nak sone. Ayo coba nemen. Yo. Mikmu aja mbok kene kono to, Dok. Lah nyapa? Lho kok diokrok-okrok beset kabeh malan kok. Lha piye to niken ki? Bocah yo. Rumah saku. Oh iya anget tek malih. Yo lagune nemen gawe musik apa gawe musikmu? Lah cang nggih ndamel cang. Aja. Basok aku. Gong. Iya gong ya wis. Piye gong piye? Wis anu mikir rada mepet ning gong dadi. Wis anu ke ngoboken. Coba nadane. Nemen ya. Apa ngobok iki? Iya. Nanging apa walasanmu ning aku neku mertahake kowe malah kepeti liyane. Oke. Ngomong-ngomong kita lihat lagi. Yuk. Bareng-bareng hadirnya masih bersama Cakra Budaya, musiknya Indonesia. Apa lor? Langsung nemen untuk Anda semuanya. Belum? Apa, Bang? Weh, omong apa? Weh, MC kaya ngono nggih aku tapuk uang. Ya, nemen. Mas aku kontring. Jadi. Muka-muka tembang iki dadi tombo ya Cil. Iya Mak Cange. Wong sing nandang brontok. Iya Mbok. Tet. Dik. Ora nyapu apa. Iya Mbok. Kudune kowe ngerti. Tresnoku nomor siji. Yeah.
kowe iki oleh-oleh kulino ndelok son-sonan sudah kosek kosek do kosek do kosek do gimana wong menika spesial saka Bu Kaji nggih dadi niken ben ngaturne tembang sing manut panjenengan mawon tembange ini foto kula Cahyu foto kula niku fotone percil iki lho fotone emang napa niku manut panjenengan kula manut tembangan panjenengan ning ati-ati lho Mbak. Kenapa? Wonten jim setan priprayangan ilulu banaspati rembaya kacang hijau ingkang wonten mriki nembang sak nembang ati-ati ati-ati nduk wonten sindan ninggal ati-ati Mbak anu sindan jenengan kok tambah setunggal setunggal ati-ati nduk walah kuwi sinden bulus ta bulus sinden kura lungguhmu kok kaya kura ku lho kula Mak Cangi asmanipun sinten kula Liti Mak Cangi Liti sapa Litiana Litiana sapa Litiana Salinder oh silinder jenenge modal padha-padha wis to nduk wis to ngati-ngati nduk ya kuwi lak sok-sok nesu mangan kabel masalah eh kuwi ya sinden ta kuwi sanes nyapa to kok ngadek arep nyapa arep mboten nggih namung ngeten kok lho ngadek kok ngadek kok iki kok ngadek kok mboten konsisten lho rumah aku lho la kula niki kan nggih rombongan cakra budaya layak kelambine kok padha padha ta mas iki mau aku ndobel ndobel ning Mbak Yu ndobel ning ndi open BO dateng tawa boleh. Mas aku iki kirim panganan lho Mas. Kirim panganan. Dateng Gedang Sewu niki wae. Oh, adoh ning kono Gedang Sewu. Nun Sewu, Nduk. Pripun? Lek ngin, Nduk niken nek wis nembang. Nembang. Sampeyan nek yo tekone keri. Nggih, panjenengan niku. Upamane kok takon dhuwit karo niken saged. Lah nggih mboten to Mas. Iya to tak troleh lho nggih. Wis saged ora mboten. Maksud e iki nggih saged, maksud mboten nolak ngeten Mas. Anu iki sinden klasik apa sinden apa sampeyan? Sik. Ndase koyo presneleng nur Mas aku ngene-ngene. Sik tak kuwi ndas apa ta kok ya kurang ajar. Napa? Ndas nggo dolanan nur mangsaku. Atur nembang. Nikene nembang nemen apik lho. Sampeyan iso ora lara nemen. Kala nginane pun nuwun. Mas nembang sing nembang ge saket to. Napa? Putri panggung. Eh. Contone umpama putri panggung A minor. A minor. Umpama sampeyan nembang lho. Saya si putri nek jenengi sampean sapa? Oh, saya si percil lawak panggung. Nah. Datang kemari menurut panggilan Anda. Nek sampean percil, umpama niken. Adik iduk niken, nduk niken sinden panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda semua. Biasa. Kuntet, kuntet. Saya si kuntet lawak panggung. Hmm. Datang kemari nurut panggilan bapak tuan rumah. Nek iki lho Mas, Liti. Iya. Saya si Liti. Jajan saya udah, coba rungoknya ya dok. Coba rungoknya. Jangan kuliti loh Mas, jangan kuliti loh Mas. Nek mau percil. Saya si percil. Si Liti. Saya si Kuntet. Awakmu ya, Dok? Saya si Niken. Lah ya aku Liti loh, Mas. Iya, iya. Saya si Liti. Mas, lagu liyane kuwi ya. Aku ngene loh ya. Aku roh lek kowe duwe sisi li aku roh. Maksudnya ora perlu mok duda-dudane wong pirang-pirang. Sing dudane sinten? Kula niki nembang loh. Lah nembang ora tak ngerti anu. Lagu liyane. Saya si kok panggah sisil lah. Siliti sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Pak Kasman. Oh, Pak Kasman. Ya, emang tuan. Orangnya dermawan. Asik. Bu Supina. Piantune ramah. Alah. Dek Kenzo. Kenzo. Ayo ojong lukro. Asik. Kang Rudi Gareng. Rupane koyok celeng. Pasrah. Pak. Cil. Dalam. Anu bacok sinden ini ukuran hukumannya pirang tahun. Betul maksudnya ini celengan itu. Maksudnya ini jenengan itu remenannya nyelengi. Nyelengi Arto. Aku senengane celeng-celeng ngono to. Ora aku kaya celeng to. Boten. Kados niki nembange sae-sae Mas. Ngomong. Ngomong. Ngomong.
Lah niku lagune saya-saya niku. Kowe nembang apa sirmu? Nembang apa? Nik nduk niken. Niken niken tuh orangnya tuh luar biasa, Mas. Oh, ya. Di Kediri tuh kondangnya ya, niken tuh kabeh. Sering ikut di garangan. Jaranan. Jaranan. Sosok. Jaranan lo garangan. Garangan berakot kowe. Mas aku nembang yeah. Apa? Nembang, nembang. Nembang. Duet sama Niken. Siap. Ya, oke. Okay. Lagune jaranan. Lagunya itu bisa ya? Apa? Ikan dalam kolam. Oh iya, siap, siap, siap. Nah, ikan dalam kolam, kolam dalam ikan. Iki duet maut, Cil. Iki Niken iki duete. Iki maute. Liti maute. Kowe iki benakno lho, Mas. Benakno lho. Lah, wingi lagi tak dandani, Mas. Dandani, dandani. Berang-berang dino kudanan tak jemur lah kok digondol kirik, Mas. Goleki mubeng. Bila ingin melihat ikan. Nyapo, ingin ini gak? Cekoknya jaranan. Oh jaranan. Di dalam kolam. Sam, sam, samuji. Samboyo. Iya keliru aku kan. Tenangkan dulu airnya sepening kaca. Ayo, Yulit. Ayo, Yulit. Cekok ini Mas. Iya. Dang Lit. Mi. Yo. Urung-urung wis suwit to, Mas. Saking terpesona. Iya. Aja disuwiti sik. Yoli. Bila yo, Dik. Om Madura. Madura, Pak. Madura. Iki kan dalam kolam medunten. Bila yo, Dik. Mata tertuju yo, Dik. Gadis pendiam yo, Dik. Caranya yo dek tak semudah yo dek menggoda adara lincah langsung jangan melebu dulu jangan metu dulu biarkan saja aku merasakan dulu melebu terus metu. Nek wis metu aja mlebu. Nek mlebu metu anuku terus lintas. Kowe nyembang iki Dok, kowe nembang jaranan nek Mak. Macange ora ngono. Iki jaranan toilet to, iki judule toilet, Kak. Ya iya tapi ora ngono. Iki nembang mawon, pamundutane tiga versi jaranan. Eh rambutnya sama. Tak semar ini. Semir. Tak semir. Eh ini tanggone. Matuke semur lho, semur. Yang lagune apa nduk Niken? Tetep iki. Monggo kersa. Monggo kersa. Oh sing dijaranke kene. Oh dijaran supaya nyiliti bisa. Ya. Oh iya iya. Ayo aku enggak bisa nduk. Lah nyapa kowe sing nembang nduk. Aku sing joget karo. Kamu yang nembang, aku yang bergerak. Ya, oke. Lagune iki ya nduk. Iki dijarane apa kena dijaranane? Kena. Oh bisa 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 oh, bisa. Bisa. Bisa loh ini. Lagu apa saja itu bisa. Niken ki los nek jaranan iso. Bisa deh. Bisa. Aku bawa pengendang sendiri tadi. Oh ngono. Oh bawa ya? Bawa. Ndi ndi ndi? Patrick niko. Dok, Dok Renanda. Kuwi kakangmu. Ora obat paracetamol. Nyapa? Engko mbenen loro. Nyapa? Rodok penak utekmu. Jaranane wis bar. Nah. Wah, aku mau main atraksi loh jane. Apa? Ada salto kalau lah ojo salto, luang kue salat aye. Hehehe, salat lima waktu penting. Kok sulta salto gitu mas. Niken lembang opo opo iso. Luar biasa. Iki se SMP. Wanje. Kue apa? Kue SMA apa SM? SMP kelas 3. Kalo sama iki lah, iki lah. Niki antase SMPP. Apa gue? SMPP. Sekolah menengah pertama. SKP. Wow, deh SPP. Usahanya SKP nih gue. Apa? Sekolah karepe, rakarepe nih gue. Mas aku. Iki ya kebetulan anu Cil. Jee. Ya selamat ulang tahun buat iki anakku wedok gini Ken. Kamu ulang tahun dari ini deh. Happy bibir apa? Happy bibir apa? Birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Yang ke
yang ke-15 iki ana ucapan iki Til, wacana Til. Wis pokok selamat ulang tahun ya, Nduk, Niken. Happy birthday Niken Salindri, jadikan tambah usia sebagai pelajaran kalau hidup terus berjalan mengikuti waktu, jangan sia-siakan walaupun hanya sedetik. Salam Los Jaya, request lagu Lintang Intaneng Tantri Bolo, Raiso dari Siji, For the Full Spring, Sinar Dunia. Sinar Dunia ini berasa diwocok. Merke kertas. Tetet, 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 tetet. Saiki ya, Dok. Dok apa? Ulang tahunmu saiki. Ayo, semengko bae. Yang diingi. Wingi. Kemarin, wis ora apa-apa. Sing penting pokoknya selamat ulang tahun, Dok. Sukses selalu. Amin, amin. Jogo kesehatan. Kuntet yang ngono, ora usah ulang tahun yang jogo, Bu. Bojone tetep kula jogo anak bojone kula. Lho ya kudu kaya mangkono kaya kowe seorang kepala ndas keluarga. Kepala keluarga ndas. Ben saya mantep. Mereka mengatakan Cak Bagus. Gliak-gliak watur kecandak sing baku niate Bobo Haji Kaseman. Ingkang wayah Dik Kenso sing di setahuni hari ini. Muga-muga besok yang wis gede dadi bocah sing soleh. Soleh. Amin, amin, amin. Berbakti karo Romo lan ibu ne. Dadi wong kang biguna tumrap nusok lawan bangsa. Allahumma. Amin. Amin. Kripik gedang kripik telok. Sitik edang waton roto. Roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah menumpang mandi. Nah, bila ada umur panjang. Ini anduknya siapa ya ini? Rumah saku. Kalau PP teng mriki. Wah, kowe iki rumah saku urus PP anduk kaya kelingan adus kaya. Nggih. Oke, aku tak sowan nang ngarsane Kanjeng Sinuhun. Injih. Sinuhun Prabu Kala Pratana. Iki awake dhewe iki limbok cangkeme para buta selak dadi tukane, Nduk. Kaya ngono. Sinuhun Prabu lagi obong iki, Cil. Kowe iki nyapa kok totok-totok. Kok merusui kok ya. Mas Cangik. Apa? Dadi teng pundi? Terus niku lho goblok. Lah engko senene Kanjeng Sinuwun. Prabu Pratana Dewa ki wong gregetne. Nggih, ngoten nggih. Nek Cinandra kaya kowe. Kula pengin ngertos pripun mangke. Oke, nek ngono ayo diwangi obong-obong. Yuk.